Kejaba
langsung babak kecap ning gunung. Bakso gawir pokoknya. Yo yo yo, iklik iklik iklik. Cabut Pak. Jore kelingan. Mas, ya Allah tenaga tua. Hae bos. Ngantek sar-sor rumangsaku ngantek sor. Nggih. Pokoke bakso gawir matur sembah nuwun. Dinteke sesuk golek neh. Anak buah sudah bekerja. Masuk yo. tenaga tua.